jarak. Ini lho Pak, yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Digeol-geol pinggulnya, digeol-geol enak. Penari yang bikin ceng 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 ceng, suasana pesta. Awas. Penari yang bikin. Mana aku ndak ada dudute kok. Ora apa-apa mau rambut kei. Lah ora dudut nggih. Dudut ki kok lek wis keri. Kok lek keri dudut ngono. Iya. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Askal digeol-geol pinggulnya, digeol-geol endut. Penari yang bikin asik asik di suasana pesta. Penari yang bikin heboh heboh suasana gembira. Awas. Dinglu neng Mbak Dia. Dinglu lus-lusen jajal. Ngeten, Pak. Amit nggih. Iki asli nggih, Mas. Asli. Nah, iki kok enek, iki panu to, Mas? Loh, duduk. Iki tato. Londo iki kan Sumatera to, Nduk. Iki Jawa. Oh, lah iki mboten. Kene nek Padang-Padang, Mas. Iki apa iki? Iki yo ning kafe, Mas. Oh, kafe. Iya, kafe. Nggone Nek apa? sing remeng-remeng ki. Apa iki? Baladewa nang kene. Masa yo peta dunia. Iki peta apa? Peta dasmu. Mosok ndas kok nggo dolanan iki lho. Ayo. Lho sampean njaluk apa? Anu Mbak Dia ki njaluk apa sih? Lah dia lagu apa iso no? Lah jajal no aku. Lah kamu apa iso kaya cinta tes sik. Iya, sing lagu ngetren saiki. Cinta merah. Dia kan Jambon toh. Jambon. Cintaku hanya kamu. Coba. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah cemburu. Contohnya delon. Iki lho, sampean sing tok, Mbak. Iya. Aku sing nyanyi. Cintaku hanya kamu. Iya, penak ta? Awakmu suara wedok. Cintaku hanya kamu. Penak iki dadi bojo guru, Pak. Arek ngono. Nggih to. Sithik-sithik mesti ayo enggak boleh nakal, ulangi lagi. Iya to, Pak. Bojomu ya guru lho, Tok. Nggih guru, mulane ngono. Mulane aku awetno. Penak kok bojo guru. Lho penak bojo guru. Penak ya bakul ayam lho. Kok iso bakul ayam? Wah, lagi petune tawani yo. Tawani piye? Ngersake dodon apa pupu. Lah kowe milih sing ndi? Nah aku ndiye oke. Iya, kowe pecah brangasan kok iso